Hei lur, madang apa ae hari iki? Part 8. Wes padha sarapan apa urung iki? Iki lho lur, sarapanku isuk iki ning jenang campur Mbak Ida. Iku lho, hargane wis ketok to. Pero ya murah. Sing pertama aku pesen punten pecel. Nunggu pesenane teko nemil wae dhisik ya. Peh, cocok tenan wajine sik keadaan anget ngene. BTW wis padha tau mangan punten apa urung iki? Punten nih bentuknya kayak lontong, tapi rasanya gurih. Dicampur karo sambal pecel dan peyek, enak pelo rasanya. Tambahi lawuh weci karo menjas, enak. Penutupin dek warung iki aku pesen bubur sumsum, sik uanget dan jurue yo gak kelegen. Pas banget pokoknya, aku tuh telap-telep. Jam si jawan, infone ning kene akhir iki panas polur. Akhirnya aku tuku es tebu ndek kene iki. Pasen ndek Mbulak Selopuro, kulone pom lor dalan. Lek liwat kene mampir lo yo. Enak banget view-ne langsung sawah lho. Tapi kepasan arep tandur boleh sawah gak ketok ijo. Hargane mung 3.000 lur per gelas. Worth it banget pas awan-awan. Ono gorengane juga. Nglayah ngombe es tebu ndek kene payo dagane lang kabeh. Jam 4 sore, menune ganti jangan bobor godhong telo. Lawe ndok ceplok dikancani wak gerih. Karyane makku, enak. Iki mau ndoke lek goreng gawe bekas minyak gorengan gerih lur. Dadine rasane tambah jos. Auto telap-telep. Jam 7 bengi, mubeng-mubeng golek sate. Akhirnya nemu sate ndek ngarep pasar Lingi. BTW aku pesen sate ayam lur. Enak juga ternyata satene. Gede potongane. Lu lah kok telap-telep ngene? Tibake luwe aku lur. Wes yo lur, yo mung kuwi sing tak pangan dino iki. Wareg pol.